Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Subagya. Kanthi irah-irahan wit munggur kang sinengker. Pak Naya jeneng Singlon kang mapan ing Kampung Sindon. Pakaryane olah tetanen. Dheweke duwe pekarangan lan duwe sawah. Pekarangane amba kurang luwih ana 1000 meter, dene sawahe ana 400 meter. Pekarangane ditanduri singkong, ganyong, pisang lan kang paling akeh wit klapa. Sadurunge ditanduri palawija biasane dipaculi dhisik. Pekarangane yen mung dipaculi dhewe ora geduga, mula njaluk bantuan tanggane yaiku sapin. Biasane anggone maculi iku yen wis wiwit udan mangsa rendheng. Asile pekarangan kang paling akeh yaiku klapa lan kates. Klapa iku diundhuh sesasi sepisan. Biasane Pak Naya ora susah adol aneng pasar, jalaran wis diparani bakul klapa ing omahe. Malah wis ana kang tempah menehi dhuwit dhisik, 2 minggu maneh lagi wae klapa iku diundhuh. Dene kang ngunduh ya bakul kang wis menehi dhuwit. Kejaba klapa kang didol uga kates. Ing pekarangane Pak Naya iya akeh. Wite kates 2 sasi sepisan. Bojone Pak Naya mesti adol kates neng pasar. Dadi asile pekarangan wis cukup kanggo kebutuhan saben dinane. Dene sawahe uga digarap dhewe. Sawahe ana sing awujud dhuwuran sebagian ngisoran. Kang wujud dhuwuran ditanduri palawija kayata jagung, cantel, brambang lan singkong. Kang wujud ngisoran kasebut uga ditanduri pari. Jalaran ing mangsa ketiga ngisoran mau asat, ora ana banyune. Sawahe Pak Naya iku kelebu sawah tadah udan. Yen mangsa ketiga asat ora ana banyune, nanging ing mangsa rendheng ana banyune. Parine yen mangsa panen lumayan, asile kanggo mangan saben dinane wis cukup, wis ora perlu tuku beras ing pasar. Dene brambange saben panen sebagian didol menyang pasar, sebagian disimpen ing omah kanggo winih lan kanggo bumbu masak. Sing mesti didol menyang pasar iku jagunge, jalaran yen mung dipangan dhewe ora entek. Cantel ya mung dikonsumsi dhewe digawe sega cantel. Ing jaman saiki wis ora umum sega cantel iku. Mengkono uga singkong uga didol jalaran saiki singkong ora umum kanggo panganan saben dina kaya dene sega. Paling banter mung digoreng utawa digodhog kanggo nyamikan. Yen mangsa tandur bunaya ngejak tanggane ngrewangi tandur. Jalaran yen mung ditandangi dhewe nganti 3 dina lagi rampung. Beda karo yen ditanduri wong 2 utawa wong 3, sedina bisa rampung. Dene yen mangsa matun, Bunaya uga njaluk tulung tanggane ngrewangi anggone matun supaya tandurane pari iku bisa subur, uga dirabuk lan diilangi amane kayata walang sangit lan tikus.
Menawa ngancik arep panen, Pak Naya nganakake acara wiwitan. Pak Naya utawa Bu Naya gawe kanggo acara kasebut. Antarane tumpeng robyong, golong, gedang mas, jenang, endhog godhog, tukon pasar ora lali ingkung. Kabeh uba rampe iku digawa menyang sawah. Banjur nggelar klasa ing jero gubuk. Kabeh uba rampe mau diselehake ing klasa kang wis digelar. Mbah Tujo sesepuh ing kampunge Pak Naya diaturi ndonga. Dadi kang melu ing acara wiwitan iku Pak Naya, Bu Naya, putrane lan Mbah Tujo. Bocah-bocah padha teka arep melu ngludang panganan kang kanggo acara wiwitan iku. Pancen yen mangsa panen akeh bocah-bocah lan remaja kang padha golek wong kang nganakake wiwitan. Tujuane golek pangan kang kasediake ing acara wiwitan iku. Jam 16 utawa jam 4 sore acara wiwitan diwiwiti. Pak Naya njelasake tujuane wiwitan iku. Bareng wis rampung anggone njelasake tujuane wiwitan iku, Mbah Tujo banjur ndonga. Isine sing pokok matur nuwun marang Gusti Allah jalaran wis kaparingan pari kang akeh. Bareng wis padha rampung anggone ndonga banjur padha kembul dahar. Dene bocah-bocah lan remaja padha rebutan panganan kang ana ing klasa iku. Ingkung kacuwil-cuwil. Durung nganti didum wis padha direbut dening bocah-bocah lan remaja. Kurang luwih jam 6 sore acara wiwitan wis rampung. Kabeh padha mulih ing omahe dhewe-dhewe. Esuke Bu Naya karo Bu Siem padha ngeneni pari kang wis katon kuning iku. Pak Naya lan putrane nggawa mulih pari kang wis dieneni iku. 3 dina anggone ngeneni pari iku wis rampung. Bareng wis tekan ngomah, pari mau saben dina dipe ing latar. Seminggu wis garing banjur disimpen ing lumbung. Kang dadi kemeren tanggane, tandurane Pak Naya ora tau katerak ama kayata walang sangit, tikus lan manuk. Dene tandurane pari tanggane kerep ludes jalaran dipangan tikus. Malah yen wis katon kuning, manuk emprit padha ngebyuk mangani pari kang wis meh dipanen. Apa sebabe tandurane Pak Naya ora tau dirusak ama? Jalaran Pak Naya memitran karo lelembut kang mapan ing wit munggur kang sinengker. Cedhak sawahe Pak Naya ana wit munggur. Penduduk utawa warga kiwa tengene ngarani wit munggur iku wit munggur kang sinengker. Wit jati, wit gayam kang cedhak wit munggur iku pang-pange kerep dirempeli, malah ana kang ditegur. Nanging wit munggur iku disengker, ora ana wong kang wani nyedhak jalaran ana sing tunggu. Lelembut iku jenenge si tikus poleng, kang nguwasani tikus-tikus ing kiwa tengene papan iku. Rikala Pak Naya nggarap sawahe jalaran kesel, dheweke leren ing njeron gubuk. Wektu iku wis jam 6 sore. Les, dheweke setengah turu layap-layap. Krungu swara. "He, Pak Naya, yen tanduranmu ben ora katerak ama, aku gawekno sajen awujud rone orok-orok
gereh lan jenang palang selehna ing ngisore wit munggur iku saben malem Jumat Kliwon sesasi sepisan. Gragap Pak Naya banjur tangi. Dheweke weruh tikus poleng gedene padha cempe njegogros ing ngarep gubuk. Pak Naya wedi banget nanging tikus poleng iku banjur nyuwara kaya dene manungsa. "Hei, Pak Naya, aja wedi. Aku sing mbau reksa papan iki." Lap tikus poleng mau banjur ilang. Isih krasa wedi Pak Naya banjur mulih. Tekan ngomah kedadian kang dialami ing gubuk iku diceritakake kabeh marang keluargane. Bojone Pak Naya matur, "Pak, becike welinge tikus poleng iku panjenengan leksanakake." Pak Naya ya nyagui kandhane bojone. Pak Naya banjur golek godhong orok-orok, gereh lan jenang palang. Rikala tandurane pari wiwit merkatak, sajen mau didelehake ing ngisore wit munggur sesasi sepisan saben malem Jumat Kliwon. Wektu iku akeh manuk emprit kang mlebur mangani pari kang lagi merkatak. Sawahe tanggane Pak Naya padha ditunggu. Jalaran yen ora ditunggu parine dipangani manuk. Nanging ing sawahe Pak Naya ora ana manuk siji-sijia kang wani nyedak ing sawahe Pak Naya. Miturut critane Pak Naya, si tikus poleng nyemprot tirta sumawur ing sawahe Pak Naya. Jare hawane panas, mula manuk ora wani nyedak sawahe Pak Naya. Tangga tanggane Pak Naya padha gumun. Parine Pak Naya ora tau ditunggu, nanging ora tau katerak manuk. Tanggane Pak Naya ana sing takon, "Pak, pantunipun kados mboten nate dipun tenggo, nanging kok mboten katerak peksi. Dipun sranani punapa?" Pak Naya ngguyu lan mangsuli, "Mbok menawa pantun kula pait, dados peksi mboten doyan." Bareng parine wis katon kuning, amane ganti tikus kang ngrusak pari kang wis meh panen iku. Puluhan tikus padha ngembyuk ing sawah lan mangani pari kang wis panen iku. Wong-wong padha goleki tikus lan dipateni. Malah ana sing gawe aturan yen oleh tikus siji diwenehi dhuwit 10.000 rupiah. Nanging tikus-tikus iku ling rusak utawa mangan pari ing wayah bengi. Tangga tanggane Pak Naya parine akeh kang karusak dening tikus. Nanging parine Pak Naya utuh, ora ana sing dipangan tikus. Kang Karya arep mbuktekake apa sebabe parine Pak Naya ora dipangan tikus. Ing wayah bengi Pak Karya weruh Pak Naya mangkat menyang sawah nggawa kranjang. Pak Karya ngetutake ing burine. Bareng tekan sawah, Pak Naya banjur nyelehake sesajen ing sangisore wit munggur kang sinengker. Banjur katon umak-umi ngucapake mantra, bareng rampung banjur lungguh. Ora let suwe katon cahya werna ungu sumurat saka langit nyoroti roning munggur kang sinengker. Katon tikus poleng ing pange wit gedene padha cempe. Tangane utawa sikile ngarep sing tengen nyekel teken saloka kanggo menehi obo-obo marang anak buahe
ya iku tikus-tikus kang ana laladan sawah iku. Angger ana gerombolan tikus kang arep lumebu sawahe Pak Naya, tikus poleng ngobahake teken saloka mengulon. Tikus-tikus mau banjur mlaku mengulon, banjur ngrusak pari kulon sawahe Pak Naya. Yen ana gerombolan tikus kang arep saka kidul, tikus poleng banjur ngobahake teken saloka arah mangidul. Tikus-tikus banjur mlayu mangidul, dadi parine Pak Naya aman, ora katerak ama tikus. Tanggane padha eram, jalaran parine Pak Naya dhewe kang ora katerak ama tikus. Kang Karya ya weruh tikus poleng kang mbantu njaga parine Pak Naya ing sawah. Udakara 2 jam banjur ana sinar ungu maneh nyunari rone wit munggur kang sinengker. Dumadakan tikus poleng banjur ilang. Saben sepisan anggone sesajen 30 dina utawa wengi, anggone tikus poleng njaga sawahe utawa parine Pak Naya. Gandeng kedadian iku dingerteni Pak Karya, mula ora let suwe kedadian iku sumebar ing kampunge Pak Naya. Akeh wong kang padha njaluk tulung Pak Naya supaya parine ora dirusak tikus. Pak Naya mung bisa nulungi sawah-sawah kang ora adoh saka sawahe Pak Naya. Yen pari kang ana adoh saka sawahe Pak Naya ora bisa nulungi. Saiki wit munggur kang sinengker iku wis ora ana, jalaran dienggoni lelembut liya kang jail ngganggu warga ing kiwa tengene. Warga kiwa tengene padha wedi arep negor wit munggur kang sinengker iku. Mula banjur golek paranormal kanggo nyingkirke wit munggur iku. Bareng wis oleh paranormal utawa dukun, mula enggal-enggal dukun kasebut mindai kabeh lelembut kang ana wit munggur iku. Jare lelembut dipindah ing makam Karang Behi. Wite munggur banjur dipronggoli godhonge lan dilagar dhisik, lagi ditegur. Wit munggur kang sinengker iku saiki wis ora ana, nanging critane tekan saiki isih padha dilestarekake. Karipta dening Subagyo. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Joko Lodang nomor 51 tanggal 7 Maret 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Matur nuwun. Nuwun.